rawuh saking ibu-ibu ngawonten mingking. Mamas no kowe. Sabar, sabar. Innallaha ma'as sabirin. Nah, ngono lho Mas. Diringi padha penyanyi liyane ngono lho kok ya. Enak ini. Kayak gini terus ya Mas. Tak tung tak ngono Mas. Nah, iki Mas. Nah, iki lho Mas. Selah asar Mas. Hei, nah iki lho. Mas, gubuk asmoro Mas. Gubuk asmoro nggih. Gubuk asmoro. Nah. Njaluk dibayar. Njaluk dibayar. Wah, ibu-ibu kang wonten mingking wilujeng midhangetaken Ibu Parsi Sarencang. Iya iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kang ae biyen tangguh leren ing cagak gebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tangguh andum tresna tanpa pantal tanpa kloso betapung ate ke taman asmara kumpul kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kumpul kae kebacita maya wengi nganti kaget rina Lagu penuh dengan pos kamling ya iki. hei ki mau yo det kene kok ae sembrono ae Oh. Mas, foto-foto di lumat Mas. cangketan sajroning ati daten luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara iya
kegebat tulisan warna abang tondo kasih sayang was we jenenge gubuk asmara biyen karep tangguh antum tresna tanpa bantal tanpa kloso apa tabong ketaman asmara gubuk kain nyimpen wati kinas telit aku pake ana siji gubuk kain kebat crita wayah wengi nganti kang ketrina oh alah kesenian opo ya Nun dawuh Pak nggih selamat datang Wilujeng Rawuh Mas Gus dari Jatisrono Wilujeng Lenggah lagi boleh kemarin nek tak aturi dono swanten ku ya piye ya Allah nah acara ini disponsori oleh Ki Master cangdetan sajrone nganti